sobra. Wah. Langsung kutuk-kutuk sih. Hello guys. Turun. Enak. Cocok tuh cipi kok. Mas bawor kae Pak Marem. Bawor kae mau gede-gede meni ra? 1 kiloan atau kae. 1 kilo sak kulit e. Apa apa? Hah? Apa apa? Apa ne? Lek meni kelas. Di sini kok tuku apa ini mas? Mabon-mabon nih orang. Entah ki. Lagi. Manis. Di sini kecil nih kan? Sekarang marem. Susah nih tak sih. Langsung buka, guys. Tonton lagi. Sekali dicuek langsung buka. Wah. Mentega. Iki mentega iki. Putih sing iki kok an. Ya. Enak di. Janyep. Iki. Enggak emang. Kurang tua lagi. Cikak mau dimana ya Pak? Enak. Kan manis iki jare rasane manis iki enak. Itu malah dong manis. Urung dalu. Urung dalu iki. Iso didalokke, Pra? Hah? Wis pecah kok dalokke. Tapi iki lagi siki. Cek ya, tapi kan kurang-kurang dalu. Lagi berapa? Hah? Lagi berapa? Lagi ini. Kurang talu. Kok ini sini nganu melu kecuek? Nganu. Satu kuning, satu putih guys. Yang ini belum kurang matang, tapi enak sih. Oh ini manis ini. Putih. Enak.
aduk ya tak atas. Entah. Ora kepuk lu kan. Legi kok. Sing anu sing. Anu sing legi ana sing ora. Dalu masalahe. Separuh wis dalu. Tak kira dadi akeh. Kabeh telung pok maksud dadi sak pokoke. Saman ke piye namangan kok ora resik kulite. Di sini. Entar ke. Dadi sepok to, Em. Malah sikil sing ketok. Kan. Kulite. Talani, Mas. Jadi sak meneh tok. Anu sing ngono kok tangi ora. Sing ngono kok tangi. Malah malah dintuti, guys. Dipasang meneh. Nang talani dhuwure talani. Dhuwure talani. Enak, guys. Entah ini wong loro malah anake turu.